saben malam Jumat ahli kubur mulih nang omah kanggo njaluk donga wacan Quran najan sakalimah lamun ora dikirimi banjur bali brebes miling bali nang kuburan mangku tangan tetangisan salih wasalim na iman ala humada Allah salih wasalim na iman ala humada wal ali wal ashhab iman qad wahada wal ali wal ashhab iman hati-hati ora gelem dongake mbah-mbahe bapak ibu e hati-hati ahli kubure bengok-bengok kebaco temenan ger anak turunku kowe ora wirang padha mangan tinggalanku lamun aku bisa bali ning ngalam donyong bakal taring kesing donyoku sing isih ana salih wasalim ta iman ala humada salih wasalim ta iman ala humada Rai meneng bapak ibu bengok sing banter salih wa salim da iman Allah Allah salih wa salim da iman sepeda males yang bawaan termuka-muka hajati kabul salim wa salim ta iman alam mada salim wa salim ta iman alam mada wal ali wal ashab iman wal ali wal ashab biman qad wada sallu ala nabi muhammad ibu-ibu sing sregep selawat men anake dadi wong apik sewayah-wayah anake turu cekel sirahe selawati Allahumma sholli ala sayidina muhammad muga-muga anakku saleh al-fatihah mandi sing lanang yo ngono duwe bojo cangkeme cerewet gampang turu cekel cangkeme Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad muga-muga cangkeme bojoku ora cerewet Al-Fatihah. Di Fatihah tetep cerewet gampang tambah Yasin sak tahlile. Mudar-mudaro dhewe. Persoalane ku mandi ya, Mbak. Kula niku duwe jamaah teng Boyolali. Niku pekerjaane namung tukang perah susu sapi. Boyolali niku lak kondang Superboy, susu perawan Boyolali. Susu perah Boyolali. Niku nyuwun sewu. Saben merah susu sapi niku selawatan. Anake papat dadi wong kabeh ta kandhe. Subhanallah. Lah mosok dadi sapi? Maksudnya dadi wong kabeh iki dadi wong ampuh kabeh iki berkah selawat. Mlebu kandang wudu sapine toke susune dicekel. Ngerti? Ngene. Mosok yo ngene beda meneh. Ngene orang ngene. Wae arep napa cekel susu sapi selawat. Anake papa dadi wong ampuh kabeh.
Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Alah setok. Bila mengkita lu bapak weh gundur ketemu bujone selawati ya. Allahumma sholli wa sallim ala setok. Yes. Bapak weh jawab ya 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 ya. Moga-moga Mbak si Baweh panjang umur. Amin. Wong santunya mati Mbak Baweh urip dhewe, amin. Hai, minal moga umurku yo minimal sing kaya Mbak Baweh lah, amin. Mbak nggih, resepe panjang umur napa, Mbak? Oh, kawan sedina ping 3 ya. Salu ala Nabi Muhammad. Akhire Avanza kula dol. Payu jaman samono 120 juta. Leboke masjid kabeh. Bleng. Kula niku lak wis gelem sedekah ora tanggung-tanggung niku. Mila bocah Temanggung. Sing pengen kuliah ning Yogyakarta apa pengen mondok ora duwe biaya. Kowe daripada sing kowe kuliah umpamane ora duwe biaya ngekos, mang mondok nggen kula gratis. Dipakani mboten? Tak pakani. Tanggoku duwe asu tak pakani kok. Masa awak murah. Jadi daripada ngekos malah karu-karuan tinggal ning kos-kosan mondok ngene Gus Miftah diulang ngaji, diulang ngapalke Quran. Sing iso perikanan tak wenehi kolam, sing iso macul duwe sawah, atau sing iso nyopet tak ajari nyopet. Aku iki lak ya mung copet to. Mung bedane Gus Miftah karo copet terminal kae siji, copet terminal sing dicompet dompete, konangan digebuki ndase. Gus Miftah kuwi nyopet sing dicopet atine. Lah atine wis kecopet, jangankan dompete, yang lainnya bu akan diberikannya. Iya. Nyohono. Elo kaya kula ngaji teng Sarkem nika sing kula copet atine mbak-mbak Sarkem, mila senajan to londe gelem ngaji. Oh no, kaya wingi kula awan ngaji teng balai kota DKI kali Gubernur Anies Baswedan. Kula kondo, saya mau minta izin sama Pak Gubernur, saya akan masuk ke dunia malam yang ada di Jakarta. Jadi mbak-mbak LC, mbak-mbak Purel, mbak-mbak PKP, LKB tak ajak ngaji. Apa ki Purel? Perempuan rela diusel-usel. Tak ajak ngaji kabeh. Ya aja. Mereka bekerjanya di mana sih? Di Puskesmas. Apa itu? Pusat kesenangan mas-mas. Pekerjaan mereka apa? Mewarnai. Mewarnai kehidupan rumah tangga orang lain. Iya. Pekerjaan mereka apa? Karaoke. Kata rock dibuka. Oke. Ngersake karaoke, Mbah? Masa Mbah Baweh karaoke kae. Kayak lagune ditinggal rabi ya lah. Atiku rasane loro. Hah, gaul sih Mbah iki. Akhire kula kandha. Sing duwe sapa wae? Apa kowe umamane? Arep rabi rung pantes, kerja ya ora pantes rung gawe. Arep mondok-mondok oh, gratis. Kula soalé mbiyen taung rumangsani dadi wong rekoso. Jaman kula rekoso kula ndonga, ya Allah kula sakniki ora kuat mangan, sesuk kula kudu iso makani wong liya. Alhamdulillah kabul. Kula mbiyen ra iso turu mergo ora duwe kos-kosan. Sakniki kula iso kudu menehi wong manggon nggih turu. Alhamdulillah kelakon. Alhamdulillah kabeh Allah nyukupi. Akhire napa? Tak kira 120 juta kula ngaji dijemput karo jamaah. Kula ndonga ya Allah, kula niki lak ngaji dijemput karo jamaah kok mesake jamaahe. Kula niku nate ngaji teng Gunung Kidul Saptosari. Dipethuk jam 8. Tak takoni mangkat saka Saptosari jam 5 sore. Tekan ngen kula jam 8. Kula ngaji sampai jam 1. Kula diterke mulih teko omah kula jam 3. Panitiane mulih baru tekan subuh. Kula ya Allah kok mesake men. Kula ngaji kok ngrepoti wong. Muga-muga Avanza sing kula dol wingi jenengan ganti. Nembe sebulan Avanza kula dol nggih mangun masjid diganti karo Gusti Allah Innova anyar. Beda karo awakmu pengajian delok kiai kok tak infak 1000. Yo ngalah. 1000 ngrogoh kotang. Padahal 1000 ke gambare patimu ra nyekel pedang, kok mlebokke kotang, iso susumu dibuang.